Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Oke guys, tangi turu mandi, prepare dan naik kloter kedua guys. Si udan masih hujan guys. Sudah sampai si udan. Masalah sepenting Bayaran untung. Oke guys, ki prepare bar ngono nyibal guys. Mau prepare ke habis gege. mau prepare kemana kak kok hari ini dandan lagi malam-malam nyibal. Nyibal guys. Begitu oke. Oke, dandan dulu guys, secara sambil. Oi. Oi. Ah. Oh, ah. Kira-kira sok kamu kok waktu di pinata menunggu kok lantai dulu di kayu kamu Roti tadi. Kalau hari aku bakal
menungso nang Kuswojo. Iraku Prabu Dasamuga Pira wong sepi kambara pilih tanting bapane Prabu. Kuwi kapan yo aku nomor pik lari karan yen ana wong tetep mau jagat Kuswojo buat prateko rasane atiku menawa aku iya negara karan kos diterak iki betul wis cukup mulai pangkat kok nek kelat Jawa Sampurwati aku akan argunan yang negara mestika sampeyan tulang bolo Ajam bosan yo kana ayo hati ting dodo Nek duwe ko Najan dewa tumurun ngandani lawan Dasamuga ora tak blas kok. Aja mung dewa. Najan perkara sing ngandani lawan Dasamuga ora bakal tak blas kok. Aja dewa. Hubungane aku tak uyuwi. Lipat dari kita karena Joko Sangkawale kok aku kata punya negara mesti kok
mbayangke ana bintang tamune sing saka Madiun kono. Ngono. Monggo karo nyumpetake wektu supaya enggak penjenengane sapa kuwi sapa Mbak Manuhara. Nah iya Manuhara sing saka Malaysia kae dudu nduk iki Manuhara lokal kene bae saka Ready? Ready? Ready basic. Wes ya, koncoku foto. Thank you kakak. Bencana pada turun. Ayo Mbak, cepet Mbak. Jangan apa sebentar aja dulu. Saya kasih solusinya. Tiba-tiba sampai sini. Di manakah itu? Gak tahu di mana. Soalnya bangun tidur. Tiba-tiba wis teko kene. Ya Allah. Gitu, sangat perjuangan. Tiba-tiba sudah sampai Bromo, guys. Piye jajal. Iki gek ning kene iki apa jenenge? Ning nisor kesuwen gara-gara sinyal. Iya. Aku mau turu tiba bodo emosi. Tiket masuk itu pakai online, jadi ribet, guys. Yo nek enek sinyal, ra enek sinyal. Iya. Ya susah no. Hei. Pak, nomor 1, Pak. Iki pelindung segalanya kingko. Guys, pakai es. Ya. Golek golek kaos kaki. Hei, kowe nek manut aku. Begini dan begini. Telah entah. Yo ora roh lek iki karpet lho, Mbak. Nggak tahu ini kalau ini tuh karpet tuh nggak ada yang tahu loh. Pak 20-an apa 25-an ngono. Lah iya. Kabeh ki anak 20. Ngene. 100 Diskon. Ojo toh. Lah tukune 35 jual 35. 100 papat wis. Peteng-peteng. 100 papat. Iki nomor 35. Mbak E nomor 35 sampean 100 papat. Iya 100 papat ya wis. Sing anu 150 papat. Bosi, wis sarung tangan apa kuwi lek, Bas? Sarung tangane bosi. Sarung tangan pira? Sarung tangane 20-an wis. Ora 25, 20-an. kok wis Ada 10.000 bosi. ya sisi 10 iki lho sekali buang. 10.000-an. Sing ireng lho Mas. Ireng Heeh. 15. Kok nyapa beda ireng karo biru kok iso. Padha. Di sini daftar anu kok ruwibet banget to tadi. 10.000. Iki lho sing ireng wi lho. Ya wis, ireng 2 Daftar tiket kok ruwibet men to. Heeh, online soalnya, Mbak. Online udah nggak ada sinyal online. Ya kalau online Ya, tadi kan petugas sering bawah nggak bilang kan di atas bisa daftar gitu, nggak bilang. Nih guys, ini sini jeep. Gunungnya cantik sekali. Wah. Tapi dingin ya. Ya Allah. Ini baru di pintu masuk yang kedua, guys. Dinginnya seperti ini. Ya, jan. Belakang aku bisa kerubut ini. Guys, aku ki lho sampai nggawe karpet tangga.
Karpet sing tangguh guys. Bukan apa-apa, ini karpet. Saking adem ini. Saking adem ini. Karpet tangguh. Oke, kaos kaki. Kaos kaki. Ya. Gak betah kok. Sepatu kok. Sepatu. Cereng. Mbak setir ya sama suaminya nanti. Cereng. Suami orang iki. Nek Bromo kok larang mrene apa tak tekoni saiki? Paketan Bu itu. Kok paketan? Iya. Kan satu paket. Cereng. Aja ngerokok tak tuwabuk kowe kok gua. Rokoke ben gak bulet.